Waduh, aku mbok anggap ban serep. Mungkin aku mek ngelengke yo, jo sampai suaramu tak tuku. Kok kowe celutak Jup? Kabeh mbok layani. Lah aku wong lanang kok ana daging yo tak cokot. Yul. Yul. Loh, Jup, awakmu Belandia yang mutini. Aja ngono to, Dik. Jup. Ya apa awakmu rene dhewean? Aja ngono to, Dik. Aku lho rene dolan gawe awakmu. Cek Yuli aja kuwatir karo Dik Tini. Engko lek Dik Tini nesu atasane. Yakin awakmu, Jup? Beninge. Apa, Jup? Ora, Dik. Aku mau ngomong penting. Mau ngomong apa, Jup? Aku gak bukan mlebu sik to, Dik. Ngawur ae. Ngomongin jebo wae. Ya wis lah, ayo. Mau ngomong apa jane? Landi gitu Yuli, kok suwiram. Tenan iki, Jup. Engko tini nesu. Dik, kayak kesempatan aku ngomong. Ini loh, hubunganku karo Dik Tini. Mung sak derma kecelakaan. Kecelakaan piye? Aku dijebak, diapusi karo Pak Min. Terus, Tini gak ono apa-apane, Dik, karo awakmu. Ibaratnya mobil, Dik Tini ki mung tak gawe ban serep, Dik. kowe kok sesih koplak to, Jup? Lah aku wis pancen koplak gara-gara kuwe, Dik. Wis, Dik. Mending awakmu nurut karo aku. Jaluk apa wae tak turuti. Apa ae, Jup? Beamu ukurane piro? Tak tukono salusin. Jaluk warna apa wae? Abang, kuning, ijo, biru, apa pink? Beamu ukurane 36 kan? Kok awakmu ngerti? Oh, tak jukuk sitok kok. Mesti sing pink mbok jupuk ya? Oh lah, apik warnane pink. Arep mbok gawe apa, Jup? Ya tak simpen to, Dik. Minimal aku ngerti ambune. Kebablasan wong iki. Yul, itu gatel we. Apa? Jok ngawur kowe. Apa maksudmu ngenekne aku gatel? Lah iki nyatane Jupri sampai tekan kene. Ya Jupri kuwi sing gatel. Wong lek suwi ra tau dikmo kuwi gatel. Stop. Tenang to, aja rebutan. Bisa tak atur kok. Kan iso gantian. Maksudmu apa, Jup? Emangnya panggungmu iso dibagi-bagi? Makane aja sok pede sik. Hah? Kon pede? Iki lho nggon kuwi. Ayo mulai. Waduh. Aku mbok anggap ban serep. Kok tumben warung sepi. Kucing sitok ya ora ketok. Kok perasaanku ora penak ya. Ati gemeteran. Apa aku kurang mangan ya? Bude. Apa nduk kok bengak-bengok? Bengak. Aku iki bengok mergo anakmu.
Bisa ora sampean ngandani Yuli? Anak apa, Nduk? Yuli nggih masalah apa maneh? Duwe anak sitok ae kok gawe masalah tok. Dadi wong tua lek ra iso ngandani anak ndak usah anak-anak. Nduk, sing sabar, iki poso-poso. Anak apa? Anak masalah apa? Anakmu Yuli kudu Jupri. Lek Yuli gak gatel, gak mungkin Jupri kok mompar mampir ae. Kucing lek ora disuguhi grek, gak mungkin nyokot. Iya, Nduk. Engko tak omongane Yuli, Nduk. Sabar. Bude, mengkene aku mek ngelengke yo, aja sampe suaramu tak tuku. Arep njago lurah ta, Nduk? Sedeng. Anak karo makku padha ae. Bocah iki mangane apa? Awake cilik kok ganas seram. Aku mang bengi arep rame, Pak. Lah rame karo sapa? Masa gak ngerti beritane, sampai disiarno masjid lho. Lah tek koyo bantuan sosial wae, Jup. Siarone masjid. Lah jane rame karo sapa to, Jup? Wong iki penggaweane turu, dadi ra ngerti media sosial. Lah kok bulet temen to, Jup? Tak kepruk botong kok kowe. Sabar to, Pak. Ini lho. Kemungkinan aku malah duwe bojo loro, Pak. Kok iso? Ini kan wis tak kunci. Wis tak gaweke anak. Saiki gilirane Yuli. Lah kok kowe celutak, Jup? Kabeh mbok layani. Lah aku wong lanang kok ana daging yo tak cokot. Jup, aku mau ngelingke yo. Lek wis duwe tini, aja golek liyane. Iya ora iso ah. Ngene Pak Men. Nganti kaya apa? Aku ora bakal ngeculke Yuli. Aku ngene iki yo gara-gara awakmu. Sakarepmu. Loh, Pak Men. Pak Men. Men. Ora urus. Men. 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 Aning ndi to, Men? Ora urus. Jane iki apa to, Kang? Takok wae. Ayo mangan tak bayari. Ayo. Oh, kocluk. Giliran mangan langsung nyaut. Jane ono apa to, Men? Ngeluh aku, Kang. Ngeluh nih. Ngeluh ngrasano Jupri. Panangan taek. Nduk, kowe meng apa? Kene lungguh, ibu meng ngomong. Nang ngomong apa, Bu? Kowe ndek masalah apa karo Tini? Lagi ae ibu dicelatu. Gak kurang-kurang kowe nggih masalah karo wong, Nduk. Ibu iku isin. Abrakan lanangan kayak Jupri kok gawe rebutan. Kowe nek meh gendeng. Super pickup lho sak abrek-abrek. Duite pirang-pirang. Bu, masalahnya gak sesimpel kuwi. Yuli lo ora salah. Rasa kakek alasan nek salah kuwi. Nduk, kowe oleh nakal, oleh gendeng, tapi contoken sik. Kowe karo Tiniku, koncoan awet cilik, masa tukaran gara-gara lanangan tok? Pokoknya ibu gak mau tahu. Kowe mandeko nyedaki Jupri. Bu, Yuli lo ora salah. Oh, anak kocluk. Awak mau ngerti? Ngopo tak undang rene? John, datane wis tak kirim nang WA. Jenenge Yuli. Anake Mak Sewor. Dol, tak kei waktu 3 dino, pokoknya kudu beres. Eleng yo, 3 dino.